Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Heeh. Panawa Jawi kan landang nenggala. Mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ora? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis, kono mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong.